Iya Bagong, mula aku ora bisa meneh wangsulan lawan kowe merga pendhawane ora ganep, pusakane ilang Bagong. Wah, wis Tru. Yo, mulai karo mampir golek bandosa. Lho. Nggo ngopo? Bapak jelas mati iki. Tambane ra ana kok arep ndi meneh parane. Ya engko gareng gek kon bedah bumi. Ha ya wis ngono wae ndak. Ambangane iki dadi masalah, dadi geger malah ora karo-karuan. Ha jare kowe arep belani bapak nganti tetesing getihmu sing pungkasan. Lho, nek pancen kowe arep belani karo bapak, perkara iki diglejah kok, diunceki. Sing bener piye? Sing kudune kepiye kelakone ora manut karo kahanan sing kaya ngene iki. Wah, jan susah aku nek gagas kaya ngene. Nun ngapunten lho, sampean kok ya nuwun pangapunten. Ikhlas lahir batin maringke pustaka Jamus Myang Jimat Limasada dhateng Sinundarawati. Merga Koko Prabu kuwi sesembahanku. Nuwun pangapunten, saniki ampun gagas Sinundarawati menika sesembahan sampeyan, ning kudu ditonton. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Wah ya wis lali wis mau. Kowe muni yen to Yai Prabu Ndarawati ki panjalmaning mungsuh. Malah kowe ndak apa. Yen to Yai Prabu Darmakusuma kuwi keluputan gedhe merga maringake pustaka Jamus Limasada marang Yai Prabu Ndarawati. Dasarmu apa kok tak takon? Dasar kula gampang mawon sinuwun. Merga jaman saniki niku angel wong dipercaya. Ngoten. Kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti? Ho. Modal ora kowe. Ora iso omongan kowe padake. Oh, kulino orasi demo padake ora. Yen ngono kowe ngarani Yai Prabu Ndarawati kuwi panjalmaning musuh. Mboten ngarani. Mboten muni lho kula. Mboten muni nek Kresna niku mangsa, mboten. Nek kula wis muni Kresna menika mungsuh, ateges kula ngarani nek Prabu Kresna niku panjalmaning musuh. Kula mung nuwun sewu ngemutaken Danisuwun Prabu Darmakusuma supaya luwih teliti babagan pustaka Jamus Limasada. Merga bapak kula niku ya ajeng mati merga nek ora tambani pustaka Jamus Limasada kula kelangan wong tuwa kula sinuwun. Perkara bapakmu mati mbok ben. Perkara bapakmu mati ya wis ben. Bapakmu ki wis tuwa. Wong tuwa ki parane arep ndi meneh? Wong tuwa ki parane wong arep ndi meneh? Wong semenake ki mung padha antri tekaning pati. Mung kari ngenteni pestine kodrate dhewe-dhewe. Mula perkara bapakmu lara kuwi janjane ora usah mbok goleki tombo. Ning wis ben entenono wayane mangsa kala tumedhaing Sang Hyang Yamadipati jabut karo nyawane bapakmu. Yen pancen pinesti kudu tekaning pati. Kuwi lha atos iki, Tru. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Bismillah. Koko Prabu, atus pundi Yai? Menika mboten pangling kedadak suwanipun Petruk kaliyan Bagong wonten ing abyantaranipun ingkang rayi Ngamarta. Iya jagat Dewa Bathara. Wah. Nadanipun menapakno Petruk menika panakawanipun wadang-adang kula para Pandhawa. Bagong menika ugi baturipun para Pandhawa. Mbok menawi Petruk sowan menika gadhah wigatos Yai tumunten katimbalana menapa wigatosipun Petruk sowan. Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi nun ngestaken dawuh. Panakawan Petruk padha kanthi harja sak praptanira panakawan ana ing ngarsaning ingsun. Nun amit pasang Kalimantabe tinebene ngilodeni dumawaing nawang tuwang sinuwun. Linepatna ing tulak manu. Menawi wonten lepat atur kula diagung pangaksami jar kula menika namung batur, kula menika namung panakawan. Kiranging unggah-ungguh kiranging tata susila kula nyuwun gunging samudra pangaksami. Iya ya panakawan. Ora dadi ngopo lho nggih padha rarja sak praptanira tansah pinangan ing kawidadane ring sambikala sawanipun ingkang abdipun Petruk kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeping pangabekti kula kunjuk sandhapa pada paduka Gusti kula Sanata Prabu Puntadewa ing negari Ngamarta. Panakawan Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kapundhingga jimat paripindayana ing kasantosan. Paring pangestunipun sinuwun Prabu Darmakusuma amawahana kabagyaning gesang kula. Iya ya Petruk prayoga nunggonmu sowan lho nggih. Sampun boten kirang prayogi sinuwun. Panakawan Bagong padha kanthi harja sak praptanira. Nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing iladune dumawaing tawang tuwang sinuwun. Ngemuti bilih kula menika namung batur
Kula menika namung Panakawan mila kiranging tata krami, kiranging unggah-ungguh diagung pangaksami. Iya, kok padha karo Petruk. Niki latihan sareng-sareng ya sinuwun. Iya. Kemareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kunjuk sandhapa pada paduka Gusti kula Sang Nata Prabu Puntadewa. Duh, sekerupku tiba to. Nggawa apa mak kelunting ki mau. Wong sak-sakane werna-werna. Iya ya Bagong pangestuku tampanana. Kapundi nggo jimat paripeh ndayanana ing kasantosan. Iya Bagong prayoga nunggonmu lungguh. Sampun boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara ngersanipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Iya ya Bagong sing tak karepke kaya ngono kuwi. Yen to sowan Nalendra ya kudu nganggo tata krama, ora sak kepenakmu dhewe. Nun inggih, samenika sampun radi insap sinuwun. Iya Bagong. Nun inggih, mugi-mugi mboten kumat. Iya ya Bagong ora dadi ngopo. Petruk Kandung Bala Pandhara Raja Sapratamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, pangestuku tampanana Petruk. Nun inggih, sanget anggen kawula dadosaken jimat. Ponokan Bagong Pandhara Raja Sapratamu. Pangestunipun Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, pangestuku tampanana. Ngene. Oh, Gong. Ah cepet ya diwangsuli cepet men ketok kaya ngajeni ngono lho. Ngajeni nek ora cetha yo malah ora ngajeni. Panjenengan ngendika napa? Pangestuku tampanana. Kapundi jimat paripen daerah kasantosan. Lho, ngono kuwi ceket-ceket. Petruk Dalem Pandhara Raja Sapratamu wilujeng den bekti kula kunjuk. Yo, Bagong Pandhara Raja Sapratamu. Mengantunipun Pandhara Kudara tansah pinanganing kawidadan bekti kula kunjuk balenana idak ndasmu. Pangantunipun Pandhara Kudara wilujeng bekti kula kunjuk. ora kabeh satri iso dijak gojek, ora kabeh dijak gojek. Pandhara Kudara kuwi ora iso dijak guyon. Heeh, sepaneng. Gua malah ora. Aku ora seneng karo bendara-bendara sing sepaneng iki. Aku nek golek bendara iki ya sing ceria. Sing ngremenke, sing mbungahake. Ha iya. Lomo ora pati ya. Petruk Pandhara Raja Sapratamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih Den. Iya ya Petruk ndak tampa. Bagong Pandhara Raja Sapratamu. Pangestunipun Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Iya ya tak tampa. Petruk Kantong Bolong Pandhara Raja, Ndarana kula bekti kula. iya ya Petruk tak tampa. Bagong Pandhara Raja, Ndarana kula bekti kula. iya tak tampa. Lho. Kok gutang ya, Gong? Hah? Kok kurang siji? Golekke wong wae. Golekke wong piye? Maksude Pandhawa kok kurang siji? Mbok menawa ora masuk. Ora masuk. Tegese ora melu pasewakan, kadang-kadang iso jangkep, kadang-kadang iso ora. Lah iya. Ning kok kaya ora kepenak rasaku. Rasa to gagas sing baku wae dikongkon bapak, apa perlune matur Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Ya, tak matur. Petruk dalem. Ana apa Petruk? Apa saka karepmu dhewe? Apa dikongkon bapakmu Semar? Marmatur Sang Prabu Puntadewa. Menawi lepat atur kula diagung mangaksami nggih Den. Iya ya Petruk ora dadi ngopo. Ingkang sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersanipun Ndara-ndara kula Pandhawa ingkang kangka kalih. Sowan kula menika estunipun boten saking pikajengan kula piyambak. Ing kula niki dapur dipun utus Bapak Semar. Petruk dalem yogine kowe nangis. Nggih. Sedih nek ngrasake lakon karang kadempel. Petruk eneng opo? Kok nangis ki apa? Nggih riyen ngutokke unek-unek ya karo nangis barang ya ora apa-apa. Yogine Petruk. Sampun wonten setunggal candra niki. Bapak niku sakit. Lho, bapakmu lara. Nggih. Mengglecak mawon teng ngamben. Mengambegan kalih matane mlorok. Nek ditakoni pun boten semaur. Pun pokoke mengkaya nuwun sewu. Wis kaya kunarpa, wis kaya batang wong
ning mripate ijik melek, jantunge ijik keteking jantung isih krasa. Nalika semanten kula wis ora kurang-kurang gone nambake bapak nganti entek-entekan. Bapak kula tambake ning ora ana sing iso nambani karo bapak. Kula wis ngrawuhke para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna. Pendhita ampuh pun kula gawa kabeh teng Karang Kajembel. Ning siji mawon mboten wonten sing iso. Aduh, napa nambani larane bapak. Kowe nek omong ngono kuwi ra cetha e. Atiku keloro-loro e, Gong. Aku wae nek mikir kowe iki wong ora tatak kok. Wong ora mentalmu ora gedhe. Ameng bapakne lara kok nangis. Bapak kuwi lara wis tak ajab ndang mati ya. Lambemu elek to, Gong ora. Kowe iki anak model piye to? Model saiki. Lho. Anak kok model saiki ora. Anak saiki iki endi sing do ngabekti karo wong tuwa? Hah? Tak takon. Anak saiki iki endi sing do ngabekti karo wong tuwa? Ya isih ana siji loro. Ning akeh-akeh racak-racake wis do ninggal tata krama, do ora ngrek bekti karo wong tuwa. Mongko sing jeneng wong tuwa ki ora butuh dipunjung ingkung gajah saben dina. Ning butuh di ngabekteni karo anak, butuh dihormati karo anak, nonton anak kuwi tata krama unggah-ungguh. Tur ngerti marang Subasita kuwi wong tuwa wis seneng. Ha ta? Ha iya. Saiki endi ana bocah sing ngabekti wong tuwa? Kongkon kuwi alasan. Ha iya ya, Gong. Ha iya. Kaya anakku kae wis mbok men. Tak nengke wae kok. Ya wis ben terus kowe matura. Bagong, bapakmu ya gene. Ngaten. Pun wonten sesasi niku bapakne niku sekarat. Cangkeme Bagong ki elek. Menengo to, ora ngomong aku tak matur sik. Mripate kecap-kecip kula takoni, butuh apa, Pak? Nek bapak butuh apa-apa, ngendika karo anak-anak. Nek bapak arep eling apa-apa, ngendika karo anak-anak. Anak-anak mesti bakal ngestu padha dawuhing bapak. Ora meneng wae ngono kuwi. Sing upakara nggih ming kula. Bapak saniki kula sing upakara, merga ora ana sing upakara. Petruk ya jarene nek dikon dinunuti bapakne lara, sibuk. Ora ndek kesempatan gula mentah wong tuwa. Gareng nek dikon ngomong karo wong tuwa, didokoki wong tuwa, alasane sawahe akeh, pendake esuk ning sawah, ora sempat gula mentah karo wong tuwa. Kaya ngeten niku anak-anak saniki niku. Nek bapakne wis arep mecicil do dititipi wis ora gelem do kon gula mentah ora gelem, ora do ngelingi jaman cilik. Untung isih enten kula. Iya, Bagong. Lah bapakmu apa ora mbok golekke jamu? Mboten. Lho. Ora mbok golekke tombo. Angel banget wong sing jeneng kon maem lambene mingkem terus kok. Nganti bingung kula niki. Saniki kuru niki aku lho. Sesasi mboten tangi saking ngamben niku awake entek-tek. Wetenge sing maune mblegendonge dadi entek. Iga-igane ketok, sing lemu mung kari ndase. Jan wis ora ditata krama tenan. Menengo mbangane kowe iki matur kok nangis iki cara ngendi? Ngoten niku. Lah terus pada suatu ketika apa kuwi, Bagong? oh iya lali aku. Lali nek matur ning ngarepe ratu e. Sawijining dina kula Gareng karo Petro niku tetengok nunggu bapak bengi-bengi nika. Do melek. Iya. Ah terus bapak niku dilalah kok watuk, guk ngono. Tak kira nek kirik. Bul watuk bapak. Arep tak gusah kok suarane nang ngamben. Wah, ya wis genah nek bapak watuk. Ngopo Pak Mimik apa piye? Terus kula jukuke wedang putih kaya sedotan nika kula jejelke teng mulute bapak terus disedot. Bareng niku kok njaluk udut. Niku jam 2. Jam 2 bengi. Nggih. Terus watuk terus dawuh kalih kula kalih Petro kalih Gareng. Kira-kira anakku sing gelem tak kongkon sapa ya? Ngono ngoten niku. Terus kula maju aku, Pak. Aku anakmu sing ragil. Konen ngopo, Pak? Men bapak mari aku manut. Aku tak kon nyemplung segara wae aku sago, Pak. Demi bapak. Ngoten niku. Mboten wonten anake loro sik jenenge Gareng Petro niku masrahke tenaga nggo bantu bapakne ra gelem ming do
cermime nika. Terus bapak ngenten iki, ya wis sing tak tuding Petruk karo Bagong. Mangkato ning negara Ngamarta. Iya. Terus lah ngopo Pak ning negara Ngamarta? Kowe nek kepengin bapakmu isih urip, pengen bapakmu ki lestari, le momong karo kowe, pengen bapakmu ki lono urip ana ing jagat, kowe sowana Sinten Prabu Puntadewa, Pandhawa 5 aturana rawuh mrene ning gawa pusaka. Ya kuwi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Ngoten niku. Nah, sowan kula mriki sampun Sinten Prabu Darma Kusuma menika wonten suka lilaning penggalih ngemuti bila sampun marang Mbah makaping-kaping bapak mriku bantu dhateng para Pandhawa momong dhateng para Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung wiwit jabang nganti claprang Pandhawa mboten pisah kaliyan bapak nek nganti bapak men kepengin butuhke Pandhawa 5 cacahe rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada ora kelakon. Niku ateges Pandhawa niku nuwun sewu, satriya sing mboten ngerti males kabecikane wong liya. Mula terus terang, nek kula sowan mriki Pandhawa mboten rawuh teng Karang Kadempel, kula wis mengajukan surat pengunduran diri. Pengunduran diri minangka apa, Bagong? Minangka abdi negara Ngamarta. Terus apa gunane kula ket biyen nglesot teng negara Ngamarta, mung butuh Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel? Dadi srana tambane bapak kok ora kelakon nggih to percuma hah percuma nggo ngapa kula ngabekti karo sampeyan ning jebul sing kula labuhi jebul sing kula bantu jebul sing sanes sing kawit biyen kula ewangi niku ora ngerti males kabecikane kalih Bapak Semar pun cekap semanten atur kula nek enten pangandikan saking Sinten Prabu Darma Kusuma kula ajeng midhangetaken. Nek pancen Sinten Prabu Darma Kusuma paring dawuh, Bagong Pandhawa ora iso teka ning Karang Kadempel. Sampeyan wis rasa nyebut kula abdi, sampeyan rasa nyebut kula Panakawan, sampeyan rasa nyebut kula menika batur sampeyan. Kula ora arep manggon sabet sapon negara Ngamarta. Titik. Stop pikir Bagong. Wis. Nek kowe ora melu ndara Pandhawa kuwi kowe lek arep mangan saka sapa? Ngemis. Ngemis kok dipeng-pengke ora. Mbok ya nek omong ki sing nganggo dipikir ora waton omong. Konjur mengundurkan diri. Kowe wonge jiri kok, Tru. Kowe wonge ketergantungan. Heh. Kowe uripmu tergantung karo Pandhawa. Ya nek Pandhawa isih butuhke kowe terus. Nek Pandhawa ora butuhke kowe, arep ngopo kowe? Arep ngemis-ngemis nembung dadi abdine Pandhawa. Heeh. Wong ki ndek jati diri. Mengono kok wedi ora. Ana aku ambek wis paribasane Pandhawa ora iso nglabuhi karo bapak. Nggo ngopo? Nglabuhi Pandhawa. Wis ora ana gunane. Apa sing diparingi Pandhawa baleke kabeh? Kowe diparingi apa? Lemari. Tok balekke. Warkasa terus wis tak dol. Oh. Dadak nebus aku. Ya pokoke takon ngikhlaske. Ya tegese kuwi ra kon sekuwen. Ya men. Iya. Tak modasmu lho. Kowe iki senengane ngigol-ngigoli aku le omong kok. Bagong, Wonten dawuh keloro-loro atiku, Bagong. Same. Kula jan-jane matur ngenten iki niku. Kula ampet tenan ati kula. Merga kula mriki nyawang bapak niku wis kaya kunarpa. Bapak ndek pengarep-arep Pandhawa rawuh mriki. Ning kok sampeyan kula matur kaya ngoten kok malah nangis. Sawangen Pandhawa mung kari papat. Lho. Sing siji ilang nanti. Sing siji lunga, Bagong. Sebab ditundung karo bendaramu. Sinten? Bendaramu Jodipati ya kuwi Werkudara. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Iya, Bagong. Wis jan ora pisan ora pindho kok kowe ki Wah. Ngapa to nek ngrampungi masalah nganggo ati sing sabare ngapa? Aku tak takon. Lho, aku ngelekke sampeyan ki ora ana salahe. Mergo aku ki batur. Batur ki pangembating catur.
Kulawarga wadha inggat-inggatan, ora cocok kon minggat, ora cocok kon minggat. Sampeyan krasa mboten? Nek Ndara Sedewa niku putrane Dewi Madrim wis seda karo Prabu Pandu. Sampeyan putrane Ndara Kunti. Sing jeneng adiku Alon niku nek iso dirukti, diopeni, diragati, didadekke wong. Sampeyan entuk pahala. Ora malah kon minggat. Wah! Susah aku nak gagas kaya ngene. Aku aja ora manut karo aku, ora manut karo tuture wong tuwa ki piye? Nuwun sewu. Iya. Sampeyan kok ya ora ngelekke. Iya Bagong, aku kalah rembug karo Werkudara. Ora dene dadi pembarep. Kudune sampeyan iku iso mikir. Nek Werkudara arep nundung adine, sampeyan menggak. Werkudara, jangan Ngono. Ora kok meneng wae. Ha gunane apa dadi kakang barep? Iki ya ngono sing bagus iki meng wah. Le mempeng nek ana wong wedok ayu. Nek ana masalah meng klecam-klecem, kepiye? Kok dadi Pandhawa kaya ngene iki kepiye kahanane? Nuwun sewu, kula tak nyuwun prisa. Masalahe apa? Jan bocah iku malah begijikan dhewe iki apa to? Sapa-sapa diseneni, sapa-sapa di Adimu ki piye cok? Sapa-sapa anggepe kaya andane digetak-getak. pun kajenge nengke mawon, mbangane nguyuh sak nggon-nggon nengke mawon. Mergo Bagong nek nesu niku nguyuh sak nggon-nggon nengke mawon. Pripun sebabe apa? Sebabe Sedewa nggondheli pustaka Jamus Klimasada. Lho, kok ana hubungane karo pustaka Jamus Klimasada? Iya Bagong. Terus Ngene kowe tak critani. nggih, ning ampun dawa-dawa. Iya. Wegah kula ning ngrungokke. Iya ya ora dawa Bagong. Ora apa-apa. Dawane ngempuk percuma. Iya. Oh, mesti nyengenges to. Angger muni omong ngene mesti nyengenges to. Aku mbayangke aku dhewe to. Ha iya. Pun nggih cerita. Ngene ya Bagong. Nggih. Koko Prabu Ndarawati rawuh. Mriki iya. Ngandhakake yen Ndarawati kuwi ketaman pegebluk bisane waluya yen to tinumbalan pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Tumuli kabeh sarembug pustaka Jamus Klimasada diboyong dening Koko Prabu Ndarawati ya mung Sedewa sing ora mathuk, Sedewa sing ora cocok. Tumuli Sedewa didukani dening Bendara Munjadipati nganti dedrek nggone ndukani wekasan Sedewa ditundung lunga saka negara Ngamarta. waduh. Berarti niki pustaka Jamus Klimasada ilang utawa dibeta Sinuwun Ndarawati. Iya Bagong, mula aku ora bisa menehi wangsulan nglawan kowe merga Pandhawane ora ganep, pusakane ilang Bagong. Wah, wis Tru. Yo, mulai karo mampir golek bandosa. Lho. Nggo ngopo? Bapak jelas mati iki. Tambane ra ana kok arep ndi meneh parane. Ya engko gareng gek kon bedah bumi. Ha ya wis ngono wae ndak. Ambangane iki dadi masalah, dadi geger malah ora karo-karuan. Ajare kowe arep mbelani bapak nganti tetesing getihmu sing pungkasan. Lho, nek pancen kowe arep mbelani karo bapak, perkara iki diglejah kok, diunceki. Sing bener piye? Sing kudune kepiye kelakone ora manut karo kahanan sing kaya ngene iki. Wah, jan susah aku nek gagas kaya ngene. Nun ngapunten lho, sampean kok ya nuwun pangapunten. Ikhlas lahir batin maringke pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada dhateng Sinuwun Ndarawati. Merga Koko Prabu kuwi sesembahanku. Nuwun pangapunten, saniki ampun gagas Sinuwun Ndarawati menika sesembahan sampeyan ning kudu ditonton. Mula ana tetembungan ngendikake ratu kuwi nek siniwaka aja ming netra walaka, tegese netra batin lahir tok, ning netra batin diwengake utawa permana jati. Wonten nika. Merga jaman saiki akeh sing maraja saka sela-selaning garu, ketoke kanca ning dadi mungsuh, ketoke sedulur ning tegel karo kancane. Menika nuwun sapunten, menika kudu dipun penggalih. Kalebet lakon sing dumadi wonten negari Ngamarta mriki, ketoke Sinuwun Ndarawati. Terus diparingi pustaka Jamus Klimasada. Nuwun sewu. Nek nganti niki mengke dudu Sinuwun Ndarawati. Ternyata dudu Sinuwun Ndarawati, terus pustaka Jamus Klimasada ical. Pripun ya? Sapa sing arep disalahke?
Sapa sing arep goleki pustaka Jamus Limasada? Ora ngawur dadi ratu ora gampang. Ora mung iya. Iya gampang dapusi wong. Wah, sampeyan iku sembrono kok sinuwun. Kula wis matur bola-bali to. Pustaka Jamus Limasada menika panggesanganipun para Pandhawa. Nek Pandhawa kelangan pustaka Jamus Limasada menika ngibarate wong sing ora seneng karo para Pandhawa, ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Tatur walik. Walik, hah? Turta. Oh iya, Ndring. Turta. Ming turta kok kualik pemikiran aja. Pustaka Jamus Limasada menika dados panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Nek nganti pusaka ilang, Ngamarta kawulane pating blengkah ora karo-karuan. Pripun nek kaya ngoten niku? Aja nyawang Ratu Ndarawati. Aja nyawang Ratu Ndarawati kadange tuwa. Para Pandhawa ning kudu diteliti, kudu ditelesih. Ngoten lho. Kena dipasrahke, ning dicek dhisik. Werkudara Ndarawati tilik ana, ketaman pegeblok apa ora? Werkudarane mangkat, brubut. Nek wis dibuktekke, iya mbarep pancen bener. Pusaka diparingke, urung ana bukti kok wis diparingke niku macem mana? Pripun nek kaya ngene iki? Wah, lah wis geger malah Bapak Semar ditelapke, wis megap-megap arep tekaning pati, malah pusaka mang paringke karo Prabu Kresna. Apa nek ngono? Kresna lho Semar iki bobote abot Kresna apa piye? Manus maning jajalanat iblis lanat gugu karepe dhewe Bagong. Bagong. Nah. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Wah ya wis lali wis mau. Kowe muni yen to Yai Prabu Ndarawati ki panjalmaning mungsuh. Malah kowe ndak apa. Yen to Yai Prabu Darmakusuma kuwi keluputan gedhe mergo maringake pustaka Jamus Limasada marang Yai Prabu Ndarawati. Dasarmu apa kok tak takon? Dasar kula gampang mawon sinuwun. Mergo jaman saniki niku angel wong dipercaya. Ngoten. Kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Ho. Modal ora kowe. Ora iso omongan kowe padake. Oh, kulino orasi demo. Padake ora. Yen ngono kowe ngarani Prabu Ndarawati kuwi panjalmaning musuh. Mboten ngarani. Mboten muni lho kula. Mboten muni nek Kresna niku mengsah, mboten. Nek kula wis muni Kresna menika musuh, ateges kula ngarani nek Prabu Kresna niku panjalmaning musuh. Kula mung nuwun sewu ngemutaken dan Sunan Prabu Darmakusuma supaya luwih teliti babagan pustaka Jamus Limasada. Merga bapak kula niku ya ajeng mati merga nek ora tambani pustaka Jamus Limasada, kula kelangan wong tuwa kula sinuwun. Perkara bapakmu mati mbok ben. Perkara bapakmu mati ya wis ben. Bapakmu ki wis tuwa. Wong tuwa ki parane arep ndi meneh? Wong tuwa ki parane wong nang ndi meneh? Wong semene akeh ki mung padha antri tekaning pati. Mung kari ngenteni pestine kodrate dhewe-dhewe. Mula perkara bapakmu lara kuwi janjane ora usah mbok goleki tombo. Ning wis ben enten ana wayane mangsa kala tumedhaing Sang Hyang Nyawadipati jabut karo nyawane bapakmu. Yen pancen pinesti kudu tekaning pati. Kuwi lha atos iki, Ndra. Piye? Kok lara ning ati ya? Lara ning ati ya tandange ora. Bapak kok dipatek-patekke ora. Kowe iki lek iso goleki tombo kok mung diunekke tekaning pati. Ayo karo apa? Nek kowe wani ndakwa, Yai Prabu Ndarawati panjalmaning musuh, aku ya wani ngarani bapakmu kuwi wis lara, wis tuwa, wis arep tekaning pati, Bagong. Kowe aja watoni isamu wis lho, Bol. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa. Dundang bol ora gelem. Kon ngundang apa? Kon ngundang apa? Lara ati kowe tak undang, ha. Tak undang ana kuwi lara ati. Ora usah lara atinan. Kowe nek ngrumangsani swaramu ngunekke bapakku wis wancine tekaning pati, wis wancine dadi wong tuwa, ming antri modar. Kuwi ning atiku ya lara.
Hah? Nek omong nganggo aturan kowe. Ora sapenake dhewe. Lho, kowe wani karo Baladewa. Aja kok kowe, bapakmu aku ora wedi. Ora ngerti Bagong nek nesu kok kowe. Kowe nyembranani aku kowe ngunekke bapakku arep modar. Bapakku antri tekaning pati. Anggepmu apa? Wong mati ki ora perkara tuwa. Bluluk kae tiba, enom kae. Kae ya iso modar, iso tiba sik bangane kambil. Nganggo pikiran kowe. Rumangsane akeh sing wong umur 100 kliwat isih urip meger-meger. Ning ana sing wong kaya kowe dadi ratu muring-muring terus teksek modar ya ana. Wah. Ayo wis dantepi ya, Gong. Dantepi, rasa wedi. Men sisan wae ngopo. Ratu kaya ngene kok digonggongke sak penake dhewe. Lho, yen ngono kowe wani karo Baladewa. Weh lah, kowe iki lho ngerti Bagong kok. Bagong ki tau munggah ning kayangan ngobrak-abrik kayangan. Dewa bubar kabeh wedi karo aku. Ha, lakone Bagong gugat. Kuwi karang aku dhewe. Ha. Aku bengi iki sik kon bangun gedung kesenian. Apa ora pecah sirahe? Ayo wis ben ora. Mula aku sedina ora metu saka omah kamar teturon ning kursi jane karo ngenam-enam pikir ki engko piye. Ki engko gek kepiye? Aku entuk dalan wong ki anggere nyebut karo sing gawe urip ora mesti eneng dalan. Anggepe apa? Apa dikira aku wedi karo sampean? Ora wedi karo sampean. Ya pancen wani karo Baladewa. Ora nek papane wong neter kadidayan. Babaro. Ayo. Kowe arep ngopo saiki? Kowe arep ngopo? Kowe tak tandingi legane atiku. Kowe kena mboyong para Pandhawa, kena mboyong pustaka Jamus Klimasada marang Karangadhepur nggo tampa bapakmu. Ning Langka ana dhisik kuwandane Baladewa. Waduh, lewani sumbar ming kowe kok. Hah. Oke aku ya iso gawe sayembara kaya ngono. Gawanan pustaka Jamus Klimasada ning Darawati rasa dibalekke. Waten iso nglangkai kuwandane Petruk. Wis. Kok aku iki piye to? Kowe sik mati ra apa-apa. Ra apa-apa dengkulmu ra. Engko gek tak susul. Ora metu njaba grandang negara. Ayo, metu jawa radeni negara ati. Wah. Kudara. Iya. Arjuna kula wonten paring adhawu. Lah kok dadi kaya mengkene kahanan ingkang dumadya ning Praja Ngamarta. Yayi, apa si Adi ora rumangsa kleru nundung kelawan kadangmu ragil? Wah. Bareng Petruk sowan. Matur yen Semar lara. Wah, tumuli ana rasa getun atiku. Semono uga mbarep ndak kira uga keduwung. Maringake pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Dimas, sega wis dadi jenang ora bakal pulih meneh dadi sega. Ing mengkono ora perlu digetuni. Ya, Sing wigati ayo budidaya. Golek ana kadangmu Sedewa ingkang angka 2 upadinen sarta titi priksanen kahanan Darawati ya Yayi. Nanging kang luwih becik sirepen dhisik kamurkaning Kaka Prabu Mandura apa dene Petruk lan Bagong nggone wis padha geseh penemu. ya barep kakangku ngestake dawuh. Arjuna wonten maring adhawu bubarna kang padha seba jeneng ingsun kundur ngedatun kula nun paramadal pasilen. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Yai Arjuna kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas. Purna gatining paranggilan. Sanata sakundur ngedatun jeluk saking gamparan ana kinapit gamparan gading. Kadheraken sangganing plomban cedhi manggung ketanggung Jaka Paloro ingkang sami ngambil upacaraning keprabon. Kawestingan saking Mandra tindaknya Sri Naranata. Katinon saking Mandrawa kaya gumebyar candrane Sri Naranata wau.
srama panggah wagut katinyo mawukyat ira wang-wang piye ngandel ora kok Sinun Mandura ki nek perang kuwi ora ditandangi dhewe ning mesti ngandhake karo wong liya lho kae Patih Praguta joget-joget nggawa glugu golek awake dhewe malah ora mung Patih Praguta sajahe Sinun Mandura wis ngendikake bab sing ora bener tegese kuntul dikandhake dandang dikandhake kuntul maksude piye kuwi tata upacara kata-katamu ki piye dandang kandhake kuntul kuwi kedadian saknyatane dienggak-enggokke men dheweke ketok bener dheweke ketok apik wong liya ketok elek kuwi tegese pawarta sing saknyatane ora dikandhake sing sak benere ning dienggokke nganggo kalimat utawa ukara-ukara sing rumangsane dhek iki wong paling apik dhewe wekasan sing dikandhani mbelani ro dheke ketitik ora ming Patih Praguta tak sawang Ndara Garukaca Ndara Antarja barang kok do ting brubut goleki awake dhewe ya mulih yo Gang yo hah mulih engko nek Semar Modar bapak wis dawuh karo awake dhewe nek nganti awake dhewe engko melu mati nang kene malah ngrekoso uripe yo mulih yo wis rasa dadak piye-piye mulih matur karo bapak Pak aku ora sida mboyong para Pandhawa mundi pustaka Jamus Limasada merga pustaka Jamus Limasada diasta Sinuwun Ndarawati jarene negara Ndarawati ana pegebluk ngono wae engko rak bapak mikir dhewe bapak tumandang karya oke ayo kita berangkat yo Gong ketoke lemati kok luwih cepet awake dhewe mbangane Semar masa mengo to weh sapa iki to lho sapa iki to Ndara Antasena kok awake dicat ireng barang aleman kowe tak ajar modar kowe nek cara nggone dhewe pancen Ndara Antasena ki nuwun sewu nganggo gelung lho rada ndangak persis Ndara Werkudara kene iki nganggo kuku iki ora iki gagrak kene Ndara Antasena kaya ngene iki waduh gleleng gondrong barang melu pang apa pang apa pang uwit ha iya wong apa kok terus wedi ha iki mesti sajae wis dikongkon Ndara Baladewa atakonane ya ya wilujeng Gus slamet kowe do ngopo ya mlayu-mlayu ora ngerti kok dhek itu ha iya ngomong apa ngapusi ngomong jujur aja ngapusi aku soalnya kulino ngapusi ora iso ku saiki kudu jujur oh iya menika ngaten Raden ya sing ngomong Petruk apa Bagong kula ngapusi tak keplak ndasmu pecah dadi papat diar ora anu kowe Petruk ya soalnya cangkem kuwi kulino ngapusi ngono ora sadar tiba-tiba ngapusi mah dadi papat sirahku ora apa-apa wis omong sak tenane ajeng nyuwun mergi Ndara lho njaluk dalan nggo ngopo ajeng wangsul saka ngendi saking Sinuwun anu sowan Sinuwun sinu anu sowan Sinuwun sowan Sinuwun Prabu Puntadewa wigatine kula tak matur sampean aja kaget nggih yo ning nek umpama kaget nggih kaget sakniki mawon dadi kula nek kula matur sampean pun mboten kaget wong kaget kon kaget saiki tak keplak sisan kowe kula matur Sinuwun Prabu Puntadewa ngabari nek bapak niku gerah lho kakene Semar loro. Heeh. Lho lak kowe iki ting pendorong ki ora nambake bapakmu piye? Modal ora malah disalahke dak, Tru. Nuwun sewu, pun mboten kirang-kirang lek kula golek tamba. Ning bapak mboten iso seda. Lho. Bapak mboten iso sembuh. Ah, suwatu sae bapak niku pari pangandikan, Petruk Bagong sowan nang negara Ngamarta. Aku iso mari nek Pandhawa rawuh mrene sinambi mundi pustaka Jamus Limasada wis to kandhake Siwa Ngamarta wis ya numpun terus Siwa Ngamarta ngendika piye Bagong ketiwasan merga pustaka Jamus Limasada diasta Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna wah nek ngono ngendikane Mak Jlik Sedewa iki mau bener mangkane sampean ketemu nganu no Sedewa no basa tak ajar kowe Ndara Sedewa to ketemu teng pundi kula wau soalé mlebu teng negara Ngamarta niku Pandhawa niku mung kanton papat sing kurang Ndara Sedewa
Kula takoke Ndara Sedewa ta pundi? Ditundhong bapakmu Ndara Werkudara. Bener, mak cilik ya kandha kaya ngono. Terus saniki Wis tindak. lho. Lu ngoten pundi? Kuwi dudu perkaramu iki urusane mak cilik Sedewa. Sing wigati aku nang kene iki kon ora lunga-lunga, nek ana wong tekan kene kon nulungi ngendikane mak cilik Sedewa kaya ngono. Lah kok sing tekan kene kowe karo Bagong karo Petruk. Wong loro mingan. Kula kalih Petruk, ora kowe karo Bagong karo Petruk. Ora kebablasan le omong. Karepku iki kowe karo Petruk ngono. Heeh. Lah kowe saka ngendi? Saka negara Ngamarta. Kok mlayu-mlayu? Ajeng gelut. Lho. Gelut karo sapa? Kare Baladewa. Gleleng lho. Aman reng tau ngerti Bagong arep gelut karo Baladewa. Mengene iki. Lho. Wani karo Siwa Mandura. Lho, sing diwedeni apane? Lho kok mlayu? Hari kok ngandhake kanca kerubutan kok. Ngandhake sapa? Ngandhake Prate Pragota. Terus kamasmu Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja goleki kalih kula. Niku wis diwolak-walikke karo Ndara Baladewa. Mesti kula dianggap salah, kula dianggap wong kleru. Mula Ndara Gatotkaca sing janjane kalih kula sayang goleki kalih kula, mider-mider teng gegana. Ndara Antarja yang goleki kalih kula. Oh nek ngono pancen lumusi ngendikaning mak cilik Sedewa. Aku kudu bantu karo kowe. Bantu napa? Wedi? Ora. Mesti mawon iki soalnya ajeng bangun gedung kesenian. Ora. Ora bantu karo kowe tak bantu kekuatan. Kekuatan apa? Kowe rasa mlayu. Terus Nek pancen wong salah kudu digawe salah. Nek pancen wong bener kowe kudu wedi. Kuwi wajibe wong urip nang alam padang. nggih. Monggo kowe tantang-tantangan karo Pak D Baladewa kuwi perkarane Kono mbelani Kresna. Kula mbelani bapak. Bapak niku wis rekoso lho, Den. Bapak niku saka uripe ming dienggo para Pandhawa. Aku ming perkara Pandhawa kon rawuh ning Karang Kadempel kok dikalahke karo Sinuwun Darawati sing kawulane kenapa geblok? Apa kira-kira abot Kresna mbangane Semar? Terus Baladewa nesu, "Panus maning jajalan cukup laring bawono." Bagong, menungso ya diapunmu. Kowe wani karo Baladewa. Kula dunekke ngono, muntap kula. Kula terus melu ngadeg metenteng. wah kowe kuwi Heeh, anu iya. Anu nggih. Ngono kuwi. terus Metu njaba. Nah ora dadi. ha iya sing ra dadi Perange lho. Metu njaba kula ya metu njaba bareng wis bingung le do golek anduk. Gong ora neng iki ning nggone wong liya lho. Nyatane ngono. Aku Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja do ngewangi. Ora jiwa satria. Ndak dirambati anu jangkrik. Satria dirambati jangkrik. Ya matur nuwun kok. Heeh. Terus lajeng ngewangi pripun? Kowe rasah mlayu nang kene. Terus Kakang Gatotkaca Kakang Antarja adepono. oke, siap. Carane Kowe tak ewangi. le ngewangi? Kowe maju petukno Kakang Gatotkaca Kakang Antarja. Oh ya bener nek iki diunekke satriya petuk ya bener. Kok iso? Kan muni kowe tak ewangi ning maju petukno Kakang Gatotkaca. Maju ya modar tenan. Aja semelang kowe tak uripke. Kowe kok gleleng. Beto power bank lho. Ora ning aku iso nguripke wong mati. Carane Iki lho. Banyu sungut kuwi tak pres. Tak nggo nambani wong loro, tak nggo nguripke wong tekaning pati sing durung winanci. wah gleleng iki to. Heeh. Ya maju yo. Engko nek nganti awak dhewe mati ra konangan, Nah kuwi masalahe. Nah sampai kula mati mongko ketutupan suket ayo. Sampeyan nambani pripun? Ora sembrono nyawa nggo dolanan. ngene bae. Supaya kowe ora iso tekaning mati, sing kira-kira arep maju mungsuh Kakang Gatotkaca Kakang Antarja sapa? Kowe aku terus. Manut. Nek Petruk sing tak labuhi Petruk, nek Bagong sing tak labuhi Bagong. Ngene wae terus. Piye? Kowe gandenge bola-bali dadi rol. Heeh. Sementara iki aku ya terus. Kowe arep ngopo? Aku tak sing maju. Aku direwangi ndelok seno. Ya, sakarepmu. Nek Petruk ora maju ning mburi kene. Arep ngopo, Gong? Wong kok glelenge ra jamak-jamak. Terus kula kudu pripun? Aku tak manjing ning awakmu. Lho. Kowe nek tak njingi,
kowe dadi wong ampuh, kowe ditibani pusaka ora apa-apa, disuduk ora bakal tatu, kowe dipotol sirahmu karo Kakang Garukaca ora bakal potol. Soale ngedrat Ora. Ora bakal potol. Oh siap. Terus carane Mlebu ning awakmu. oke. Metu pundi? Niki napa? Pripun? Moh ababmu mambu. Menapa niki? Niki cilik ning elastis. Iso klebon gedhe barang ngene. Gong ora satriya kon mlebu mburi ora. Metu pundi? Kowe ngamet ambegan kok. Ngamet ambegan. Engko aku tak mlebu sarana sukma. Oke. Wis ge wis. Saniki? Heeh. Mulai aku mlebu ning awakmu, kowe dadi wong ampuh. Nek lumrah kowe dipotol sirahe ora bakal potol, dipateni ora bakal mati. Wis tata-tata ya, Gong. Aku tak mlebu ning awakmu. Nek aku wis mlebu, kowe piye-piye bakal keturutan. Ambles bumi ya iso, mabur ya iso. Lan jeblok wetenge. Mengomong wae ora. Gak mlebu kene iki wis ngampet ora dilebon-lebone. Ya wis ge tata-tata. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winaya ing asepi sumimpen telenging kalbu Nek wis aku mlebu ning awakmu. Engko aku bakal digdaya, Gong. Wis, kowe iso ngambah dirgantara, kowe iso mabur. Ngono wae ya, Gong. Oh, celeng iki. Tak kira nek Ndara Antasena diwas arep jeblok wetenge. Gus, Apa? sampean nang pundi? Aku wis nang jero awakmu. Gleleng iki nek ora nganggo bagong sing siap nggo gelut wis ora. Wah, kaya nganggo training abang barang. Siap pokoke. Ha iya. Sampeyan nang jero awakku lho. Oh, Sampeyan wis nganu cetha mbantu kula. wis karo ngomong apa iso keturutan. Upamane Ambles bumi ya kelakon, mabur ya kelakon. iki nek tak coba ora ana nyatane tak tokke liwat mburi lho iki. Iya, iya. Buan klepret ya men lu. Nek ana ambles bumi carane piye? Ya sepaton ngampet ambegan terus dresepke, awakmu dresepke bumi engko ora ambles bumi. Hati-hati. Hati-hati lho, Gong, nek ora nyoto buhathukmu entuk aspal tatu tenan. Kowe ora meden-medeni to minggat ngono. Wong arep jajal kok digol-goli ra. Gong, hati-hati lho gong. Petroke. Jotos tenan kowe marai tratapane. Wis tak niati tenan. Ya. Wah. Piye, Gong, kahanane? Peteng. Meneng jeron bumi. Waduh, sarean Netro. Natap grobok aku. Iya. Aja liwat sarean kowe iki sareane piyai-piyai luhur ndak ngono. Apa Metu, Gong. Hah? Metu. Oke. Nek jedul pripun, Den? Mengkari munggah jedul. Wah. Nek nganu Mabur sikile gedruke lemah ping 3. Mabur iso mabur. Niat nggo nati. Oke. Kuwi papat. Mula cah sekolah. Kon sekolah ngayale ra jamak-jamak. Tulung ngitungke terus. Iya. Aku nek hitungan ra tau mlebu e. Iya. Ya, coba 1 2 3. Niat atine. Mabur. Wah. Wah, dan gleleng tenan. Mengke genti kula nggih, Den. Ya engko gampang. Wah, rasa Petro rasa ndak gleleng kaya nyolongan e wong. Wah. Kaya balon itu enting. Heeh. Wedian. Golek kamar mandi sing ra ana gendenge.
Sapa ngerti entuk kanugrah ya. Wah. Grimis wae ya. Wo wedhus iki. Padake kloset ora. Men tak uyuhi sithik Kandra. Ya wis mangkat, Gong. Mangkat kowe rasa melu-melu ngaso. Ya. Hak tatakane dhewe sing kira-kira mbelani karo Baladewa. Aku sing nandingi. Hati-hati oleh. Siap, aja kuwatir, aja kuwatir. Mandek ora? Mandek. Iki piye iki pesawat kok nyekel pesawat? Medun, landing. Sabar. Edan gugu karepe dhewe. Ora edan, kenyataan Om. Iso mabur. Lho, apa sing iso mabur ki sing sampean tok apa? Arep kula wong kere kaya ngene nek iso tuku tiket iso mabur, Mas. Aja ngawur Bagong. Nun. Kuwi tak takoni bloko. Nggih, kersane ajeng napa sampean? Kowe wani karo Siwa Mandura. Anane kula wani mergo kula diwarahi. Cacing nika kepidak menungsa. Nika ngolet ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing ngidak. Ning Bagong duwe perasaan. Coba saniki kula tak takon, nek upama bapakmu lara, terus bapakmu dunekke ming Werkudara lara kok modar mbok men. Ngono piye perasaanmu? Hah? Sing muni ngono sapa? Lho, sing ngakon kowe sapa? Siwa Mandura. Sing muni ngono Baladewa. Mula aku ora trima nek nganti bapakku dimodar-modarke karo Baladewa. Endi menungsane? Lho. Kon tekan kene. Kowe aja urap-urapan suaramu. Aja wani nantang karo Siwa Mandura. Bagong, yen kowe wani karo Mandura, aku isin dibatur kowe. Aku ya isin di juragan kowe. Apa juragan ra iso mikir? Gunane apa? Percuma sampean dijedi nang kayangan. Dadi satriya babaran kayangan. Ning iki ra tau dienggo. Menggunake tenaga, gunake akal. Dumeh satriya pringgandani. Sapa sing wani karo dheweke? Senake sapa sing wani karo Baladewa mongko kenyataane ora kaya sing dikandhake Baladewa sirnake. Apa kowe kaya ngono? Rumangsane ora. Kowe malah nguring-nguring karo aku, muni-muni karo aku. Mergo sampean ora jumbuh karo ngendikane. Aku ora seneng nek carane kaya ngono. Bapakne iku lara. Hah? Bapak lara tambane pustaka Jamus Lima Sada. Monggo pustaka Jamus Lima Sada ilang. Ha ta? Ora? Yo. Ilang mergo digawa Sinuwun Ndarawati. Kula mung muni, Ndarawati kok dadak nggo tumbal pustaka Jamus Lima Sada. Ah kok makmu gedhe Mendura. Bagong menungsa ora tataran. Bapakmu ki wis tuwek, lara ki wis sak mestine. Mengkari ngenteni wahyane mangsa kala bapakmu modar anut karo kersaning sing gawe jagat. Apa ora kelara-lara aku? Aku ora apa-apa ora kelara-lara. Bapakku lho. Dunake ngono iki bapakku. Bapakku ki jegoke kirike-kirike tak bleh. Kok dadi bapakku dunake modar kaya iki. Nek Bagong ora trima, mula aku kepeksa wani karo Prabu Baladewa.
yen kowe wani padha karo wani karo Gatotkaca. Oke, ra masalah. Ra masalah. Apa dikira aku wedi karo? Aku nek ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Kowe iso malik otot kawat balung mesi. Aku iso malik balung kiri. Ayo ngejak apa kowe? Ora minggat suaraku tak candak siramu tak potel gulumu. Potelen nek nganti aku iso potel siraku meguru karo kowe 20 taun. Ora Gatotkaca. Le nangkis telat le. Apa? Heeh. Lho, Gong. Kok bathuke metu getihe? Apa? Heeh. Krasa lara ora diantem. Mumet banget. Antasena piye ya lek mbelane? Gus. Gus. Ndara Antasena. Gus. Ngopo? Aduh, sak leran aku, Gong. Wah, telek e. Jarene mbantu mula aku diantil moncrot. Bol sare to? Oh, ya njuk ngapura karang kesel banget e. Wis perang niki. Ya wis nyuwun ngapura. Maju meneh. Wis kebacut loro. Mbacut mlethek sirahe. Tonya Gatotkaca turu ta? Iki seneng kene iki turu ta, Tru? Ha iya tenan, ombene oke tokke tumburi tenan. Ben luweh. Tak goleke kali sing asat ben. Ben tiba mak telepek ngono modar. Aja entose aja Gong. Ah, mulane melek. Ya, nek melek aku diantem mesti ora apa-apa, malah turu ora. Ora bakal tak gawe macak, mesti bakal tak sirnake. Oke, ra masalah. Melek lho. Iki bahaya iki. Tatoane nyawa, ayo matane diganjel. Ora merem nek nganti merem sirna margalayu aku. Mati dening aku. Wis kok iso model siraku. Bumi langit tangkep. Mutar dening aku. Aku Digdaya ora bakal menang karo Gatotkaca. Sambato. Mati dening aku. Wani karo Siwa Mandura padha karo ngorek-orek marang pasuryane Gatotkaca. Ora sudi aku di batur sing gawe wiranging Bendara. Modar dina iki. Wah, akeh semute. Pindah kene aku ting celekit kabeh ora. Kok gleleng kowe ora apa-apa dunter. Candak sirahku ngono dunter kluthuk ngono aku kaya mati kae ning bali neh turuk. Oh, ayo kekuatane Ndara Antasena sajake
Wah, Gatotkaca baru kali ini kalah sama aku. Ya jan gleleng tenan kowe. Kan kepengin ye, tak kene metu. Ben manjing ning nggonamu, ora aku arep ngaso wae. Itu rampungno ngono. Rampungno. Ning ki sing maju Ndara Antarja. Kuwi kakange Ndara Antasena. Nek Digdaya iki mesti Digdaya Ndara Antarja, padha-padha putu dewaning ula. Waduh. Kira-kira menang sapa ya, Tru? Ane mestine menang sing tuwa karo sing enom. Halo, halo. Ngopo? Iki mungsuhe Ndara Antarja ora usah wedi, kowe iso nyembur. Hah? Kowe iso nyembur kaya Kakang Antarja. Iso nyembur kaya ula? Iso. Ora usah kuwatir. Wah, gong tak ajar kowe. Tak ajar kowe. Jajal jengkulmu mlocot ora. Kowe iki bisa lho, Gong. Alah, lho. Ayo terus emoh ora. Kowe wis sedhela emoh, gak aku gak ora seneng ajarane ngono gak ora seneng aku gak. Ora liwat kene iso sembur tenan aku. Ah, iki arep glelengan ayo. Nek kowe ngendelke le duwe upas, Bagong ya duwe upas legane atiku. Bapak keperanggul mungging ayuda kebapak bawat nyobentar kebapak nyomungging aloka Bagong nggih Ndara Antarja iya kok le mandeng kula kok kaya sinis duka napa nesu karo kowe sebabe kowe wani karo Sima Pandura ya apa ora ngaku wae ora ngaku tak pateni ngaku ya tak pateni wedian kejem tenan iki ngungkuli adine sampean pun murku kabar dereng kabar apa Gatotkaca wedi kali kula lho adikku karo kaca wedi karo Bagong weh iki jeksane Piyayi Blitar niku asli aku ora goro. Kula dipotol sirahe ora apa-apa terus kula nglecak, terus kula pindah nggon le turu. Adimu wedi. Ning karo aku ora bakal iso selak, kowe mesti bakal tekan ning pati. Ayo. Diadu antaraning Antarja karo Bagong menang sapa? Oke, ora masalah. Neng ngene ditemtoke kowe apa aku sing tekan ning pati. Manut, sirmu piye? Kula manut. Ora minggat sembur mlonyo awakmu. Melek lho. Iya. Wis mulai idon-idonan iki. Sampeyan apa iso nyembur? Anggap aku ora iso nyembur. Ayo, didu upasmu karo iduku ampun ndi. Kene marganing patimu. Pangga tak ayoni Antarja.
Wong nyembur kudune ngono kok. Saisaku. Panas to dadamu? Kena iduku? Wih lah dalah. Lah kok nyolong pethek ing atase Bagong. Kok wani ngidoni sarta iso nyembur kaya dene Antarja. Ora pangling. Mesti ana sing bantu karo kowe, Kang. Ngrasa melu-melu perkara iki. Nek Kakang melu-melu perkara iki, aku nganggo raganing Bagong tak ladeni padhangane wani, petengane apa meneh, rupak wani, jembar wani, Kang. Tak hitung-hitung sing luput Siwa Mandura, dudu kok Bagong nek sampeyan melu-melu perkara iki dosa gedhe lho, Kang. Ngopo Gong kok ngalamun? Ndara Antarsena iki mlebu awakku nggawa sound system apa? Ora. Kok iso kang iso bergema terus Ndara Antarja melayu. Ha iya. Wah, kowe gleleng tenan iki. Arep pirang dina ning awakmu ya, Gong? Ora arep takon metu kok. Oh. Arep tak jahiti kabeh mbur. Tak dondomi men ra iso metu. Apa anggepmu nek tok dondomi aku ora iso metu kok? Metu karo-karo karepku dhewe. Padha, kula ya ngono. Nek ya ora iso dipaksa kok. Ya metu ya emoh aku ya ngono. Metu karepe dhewe kok ya, Tru. Ha iya, kabeh ya dhewe-dhewe kok ya. Panusmaning jajalanat iblis lanat. Bagong, ponokan Petra ora minggat sing arep aku glandang negara jebol. Mlayu, Tru. Wola. Ayo, iki Toto Mandura Prabu Baladura karo kowe. Nesu tenan nek kae, Gong. Wah, wis anggres ngono kae ora ana wong wani nyedak to. Manus-maning jajalan suwane Bagong, Petra ora minggat glandang negara jeblok wetengmu. Sir atiku langsungan. Maune kendel terus langsung jirih sakal. Ha iya aku ya mlayu mak tratape. Heeh. Ning ngene, Gong. Kowe ra ya iso ambles bumi to, Le? Ambles bumi ya. Men aja kecekel Ndara Baladewa. Wah iya, aku isih duwe Ndara Antarsena ya, Tru. Ha iso. Dadak mlayu ki ngopo ambles bumi ndelik nang bumi beres. Oke. Melek. Sing melek sapa? Ndara Antarsena turu mesti ki, Tru. Ora turu. Ha terus? Ha iki apa? Wah, iki ya tunggal dene iki. Tunggal dene ngopo? Metu ra omong-omong. Sone ki omong. Ora mung terus glenes lunga. Ha piye kaya meh ditinggal tok kae? Ha iya ya. Heeh. Ya wis ngono apa piye ora mung tanpa omongan terus sarungan. Lho. Kok tekan sarungan barang? Omong apa iki mau? Omong apa ora? Ngopo kok do mlayu? Ndara Baladewa duka. Siwa Mandura. Nggih. Lah piye arep dijoni wae piye? Arep piye-piye kowe kenggonan aku ora apa-apa. Ning ya modar tenan. Ha sampean sok turu barang Nek pas kono nibake nenggala nyotampan bles sampean pasare teng awak kula. Modar tenan ya, Tru. Heeh. Pun wah, ajeng wangsul kula. Lho. Bali piye? Bapakmu ora iso ketekan Pandhawa, ora iso nggo pustaka Jamur Lima Sada. Bapakmu mati lho, Gong. Ora apa-apa lah sertifikate wis tak gawa kok. Wis senengane kok kuwi bapakne kok diame-ame warisane ora. Ha piye nek kaya ngene iki terus aku kon piye? Ngene wae. Aja tok lawan ning tok wirang-wirangke. Carane Nek kowe wani karo Siwa Mandura, kowe wani karo Siwa Baladewa, kowe wani njotos, kowe wani nendang, kowe wani milara dosa mergo kae pepundhenmu. nggih, mulane kula niku isih mikir perkara niku. Kowe batur ana ratu kuwi beda derajate. Heeh. Tur dasare kowe tau tate momong karo Siwa Mandura. Bener.
Ngene wae, Gong. Pripun? Digawe wirang. Digawe wirang pripun? Kowe tak dadekke Baladewa gelem ra? Serius? Lho tenan. Wah, iki kok aku kaya dadi ngerol terus ta iki, Tru. Apa Petruk wae? Pun boten. Bagong mawon, Bagong. Dadi ketujah nenggala iki modar tenan. Nek niki kula dadi Baladewa ampuh mboten? Mbuh perkara ampuh aku ora ngerti. Ampuh karo ora kuwi kowe nyuwuna marang pengayomane karo sing gawe urip. Ning aku sing bantu karo kowe. Oke. Carane merem. Meremo. Wis ya. Karang telapukane iki ciyut e. Nek merem ki mung separo e. Oh, ngamet ambegan. Tak suwun karo sing gawe urip. Tak dandani cara Siwa Mandura ya, Gong. Nggih, siap pun wis beres. Manut wae lah. Manut karo Ndara Antasena malah slamet. Yo, tak jalukke marang panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Muga-muga iso kelakon penjangkane Antasena. Delokke kowe nganti ketekuk suwe banget irungku, Gong. Mulane mau kok jarem-jarem ki apa to? Bolirungku ketekuk. Pripun niki? Lho kok pripun piye to wis dadi kok. Wis dadi ya? Wis. Tru, dire pengilonmu, Tru. Ora nggawa. Kowe iki iso nggawa ngotan cilik aja. Kene. Aku kok nggawa ngotan cilik, kaya ora ngerti watakmu, Tru. Nggawa ngotan cilik tok kakek sikil nggo nginjeni kathok-kathok kae ta. Ora ya tak antil modar kowe ora. Silai to, silai ben percaya. Yo. Nek pengen ngerti. Oh. Oye, waduh. Wah, terus uye. Jagat Dewa Bathara, jagat Pangestu. Anakku nggih. Anakku wong Centara, anakku wong bagus. Antasena. Arep kowe Baladewa nek kowe nek Antasena tak kamplengi raimu kowe. Aja kaya ngono ya iki. Aja kaya ngono. Petruk. Petruk jengkulmu mlocot ya. Ayo ta, Tru. Aku dibombong to. Nek kowe tak timbali iki nyawang aku iki Baladewa, tak timbali dalem sinuwun ngono. Ya. Maju rene, Tru. Ya, wah yen mung bombong adine kok. Petruk kandhang. Wonten dawuh sinuwun. Wih, bojomu nendi? Sinuwun Mandura kok nakoke bojo. Weh, adalah Antasena. Apa, Pakde? Weh, dan kowe gondrong kowe. Mbok cukur. Ya sesuk aku tak potong wae. Heeh, Petruk. Wonten dawuh sinuwun. Iki aku arep maju perang, Petruk. Nggih. Terus kersane? Petruk kan ngono. Wonten dawuh. Weh, adalah. Ya pancen ngono, Petruk. Ah, nggih. Nyai Kresna endi, Petruk? Wah, kula mboten ngertos. Dian. Sanjay lagi Dharma Wisata, Petruk. Turuti omongane teng blasur ora karo-karo. Antasena. Apa, Pakde? Aku arep maju ning peperangan Antasena. Pamujimu tak jaluk. Ya sing ati-ati, Pakde, tak dongak-dongake lepas oparane jembaro kubure. Sing apik cangkeme Antasena, Cangkemmu kuwi. Wong ngawur to karo Antasena kok nyangkem-nyangkemke ora. Antasena iki pernah anakku dhewe, Petruk. Antasena iki pernah anakku dhewe. Kowe anake Werkudara adikku Jodiwati, mula ora jenemokane Antasena ki wis biasa nek karo aku. Nggih. Petruk, wonten dawuh goleke gaman. Gaman apa? Nggo maju perang, Petruk. Oh nggih. Ngestokke dawuh. Aneh-aneh. Ndara Baladewa krocok mbendho iki kok. Aneh-aneh. Ngersake napa? Sakaremu, Petruk. Sing penting iso nggo maju perang. Niki napa? Nggo. Niki. Weh, adalah. Baladewa kok nggo celurit. Liyane, Petruk. Oh nggih. Niki. Aku ki ora arep gawe pendopo. Nggih. Aja graji kowe nggo graji cengelmu piye? Oh nggih. Salah terus.
Yo. Nah, iki pusakaku. Aja mbok sepeleke Petruk, iki tau tak nggo nyolong gori ping 3 aku nangan. Sakaremu. Antasena, Piye, Pak De? pamujimu tak jaluk. Yo, pen kabeh pamujiku. Maju ning peperangan. Awas rawatan jawatan manggen boro-boro. Ini nyata Manjura Prabu Baladewa. Baladewa. Hah? Baladewa. Aku muni apa ya? Baladewa. Oh ngambeyen. Malah cengengesan. Kleru kok. Iki mergane patimu kuku ngarepe iki. Mempeng salah. Kok mlayu ndono iki lho. Weh, adalah. Kuku ngarepe dhewe buntu Petruk dalane. Awak musuh teng mriko kok mlayu mriko. Edian arsa manijat ning alam jagat yang pinunding. Oh ye. Pun nggih budal. Ayo, iki nonton Manjura Prabu Baladewa legane atiku tanyala. Panusmaning jajaran iki aku kok ngedep kaca iki piye? Aku ngedep kaca gedhe-gedhe banget piye? Kok ana wong padha karo aku? Aja bengok-bengok mripeni wong turu Baladewa. Oh edian. Iki suarane ora pangling iki. Iki suarane Bagong iki. Aja ngawur. Iki Prabu Baladewa. Wah setan ora. Ah iki Bagong iki, Prabu Baladewa. Kowe sik ngembal kuwi nggawa apa nggawa genter tuwa banget. Baladewa rupek mlinjo cengelmu kuwi. Iki Kiai Nenggala, iki pamunaing Satu Sekti, tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Ah iki Kiai Bendho ayo. Iki le nyilenane Bagul Tegan. Kowe apa aku sing tekaning mati tenang mati. Iya. Sinayeng manglung mintonaken dewe kramanira kang kumitiran ing asta kang kumitiran ing asta aneng asta Setyaki wonten timbalan nalika semono pun Kakang nganti kelawan Siadi daya-daya prapta ing negara Ngamarta. Lho iki. Nah lha kok ndak sawang saka kadohan. Ngamarta kaya koncatan yoni tegese Ngamarta katon surem sorote ora kaya adat sabene. Wonten menapa ing lumantu wonten negari Ngamarta Prabu. Keparenga sak mangke monggo kula dherekaken sowan kersanipun Kanjeng Prabu Puntadewa. Nanjihaken kawontenanipun negari Ngamarta. Setyaki lho kok sik Setyaki wonten timbalan. Lha iki kok ana lelakon sing aneh-aneh iki. Aneh-aneh iki kados pundi? Marata gage maju. Wonten menapa Prabu sawangan kae. Bleduk mangampak-ampak lebur kasaputing angin tak kira kerai banteng karo macan. Lah kok dadi ora pangling? Kae kok ana lho, kok Prabu Mandura loro padha gelut kae. Setyaki kowe misah siji, aku tak misah siji Dimas. Wis kaken dawuh.
Prabu Latrirem. Koko Prabu, kula Latrirem sawetawis sampun ngantos kados mekaten iki. Lho. Dalah. Yayang Ling Darma. Kresna, kula wonten maring adawuh. Kowe iki piye to? Kowe dudu aku kowe. Kowe dudu aku. Prabu Latrimut, Koko Prabu, kula aturi sabar. Sampun ngantos dados pasulayan. Koko Prabu, Iya, piye? Piye Kresna? Kowe saka ngendi Kresna kok isih gabres? sik. Wo setan iki. Lho, Kresna kok ngomongke aku setan iki? Pun Kakang iki kadangmu Werda. Kadang Mendha. Koko Prabu kula nyuwun mapunten. Paripaksa kula misah lan panjenengan. Manusura tatanan manusura jajalan ing atase derajate aceplik kok ngembali marang panguwasane untuk Mandura Prabu Baladewa. Aku ora trimake perkara iki. Lah kok si Adi malah tumuju ning kene apa wis lakon sirep pageblok itu momo negara ing Ndorowati. Setyaki Wonten timbalan Mandura. inggih. Koko Prabu paring dawuh mekaten sababipun Yai Prabu mau ndak nganti lamun Kakang Prapta ning negara Ngamarta. Nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada wigatine iki narya nambak rengganing projeng Ndorowati. Lah kok saiki malah teka ning kene iki apa Ndorowati wis sirep tumuli si Adi methuk pun Kakang Kundul marang Mandura. Lho. Kula nyuwun mapunten, kula nika nembe dugi. Kudune kowe ngerti, Kresna baru tiba. Saka negara Ndorowati. Mengkono to, Yayi? Inggih, Koko Prabu. Mekaten cariyosipun. Dalah. Wah, setan mbok kuwi menungso kon salense kuwi. Kuwi kon salense kuwi. Derajate aceplik kok ngembari marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Koko Prabu, Piye, Yayi? kula suwun kanthi sanget. Iya, piye? Setyaki aja mepet-mepet. Piye ngestakaken dawuh? Setyaki aja basa, kowe ngerti ora? Sinten? Kene nyedhaki tak kandhani. Wedhus. Regane pira Setyaki? Gus. Kok iso dadi kaya ngono? Wis kowe aja melu-melu Setyaki. Piye Kresna? Aku manut sabdane Kyai Prabu Ndorowati. Monggo kepiye? Apa yang tak tindakake? Koko Prabu, sakmenika kula suwun panjenengan wangsul kados wingi uni. Lho. Maksudsu? Maksud lu? Kowe Kresna wis paham kata-kata modern. Kresna wis ngerti kata-kata modern. Aku ora tok warai ora bakal kaya ngene. Ayo salin. Salino. Lah salin piye? Aku le dandan ora ngerti. Ngerti-ngerti dadi kaya ngene kok kon salin. Iki aku ora adong kok iso dadi kaya ngene iki Kresna. Lho, ning gawe kowe sapa? Anu. Putramu Ngrandu Kumbul. Bambang Antasena. Antasena Setyaki wonten rene. Lha iki ngestakaken dawuh. Setyaki, Wonten dawuh. Antasena kok rene. Ngestakaken dawuh. Antasena, Piye, Pakde? kowe apa sing gawe Bagong kaya ngono kuwi? Heeh. Ayo dibalekke. Antasena aja dibalekke rung rampung li nyambut kowe. Urung-urung wis kon balekke iki ora cucuk karo siwane. Sik menengo, Gong. Aku lagi rembugan. Balekke Antasena balekke. menungso tatanan jebul kowe sing gawe Bagong wujud kaya ngono kuwi. Nek ora tak ngenekne ndak Pakde mentolo karo Panakawan. Iki Panakawanmu. Kok dadi Pakde kok mentolo karo Panakawanmu? Mergo aku mbelani Prabu Ndorowati. Kyai Prabu nyilih pustaka Jamus Lima Sada, Bagong nyebutake pustaka Jamus Lima Sada. Ming takon ngalah kok ora gelem. Dapure batur kok ora gelem ngalah. Antasena, Piye, Pakde? mikir jangkae kae. Ya narto jangka. Lho kuwi malah Antasena mbombong kuwi Antasena.
Antarsena. Piye, Pakde? Kowe aja kaya ngono to, nggawe geger iki. Ya wis ben. Terus karepmu kuwi diganti. Diganti sapa? Lho, diganti Bagong. Yo Pakde yo ganti yo. Waduh, cilaka iki lho. Iki aku nek iso aja tok ganti, aku tak mulih nang ngomahku tak gandrung karo garwaku. Baladewa gandrung, Baladewa gandrung, dengkulmu mocot, dengkulmu kuwi sing mlocot. Wis. Wis. Wis senengane ayo Dono. Woi ladal. Halo. Wong edan dapure kaya ngene kok Malik Baladewa. Weh, nek gleleng to. Antarsena, piye? Lelakon iki piye, Kir? Sejatine lelakon iki aku mau entuk critane Ponokawan. Yen to bab anu kakekne Semar lara. Lho. Semar lara? Iya, Bagong sing ngomong ya, Gong. Heeh. Anu nggih. Terus sisane bisane Semar kuwi walu yen arep Temah Jati kudu nganggo dirawuhi Pandhawa 5 cacahe ning Pandhawa pun geseh. Lho, geseh piye? Pustaka Jamus Klimasada diasta Sinuwun Darawati. Kose aja ngarani aku mergo aku ora nggawa. Nggih, kula ngertos. Sampeyan nuwun sewu, kudune iso ngematke nek Ngamarta niku wonten srengenge kembar. Iya, aku ngerti. Ha nggih. Kena tak mak rada ngarep kene, ora omongane ngecangklang nang kene. Iya. Wah, edan kowe iki jan karo sapa-sapa kok sia-sia. Ah, terus dadi geger wose Pustaka Jamus Klimasada diasta Ratu Ndarawati. Mbuh sampeyan mbuh dudu sing baku sing nggawa Ratu Ndarawati. Gusti, sing nggawa ki Ratu Ndarawati tenan. Ane nyatane dhek ora ngaku kok. Kok Prabu, kula wonten pundi papan menika mboten ate pisah kalian Setyaki. Mila menawi tanpa Setyaki menika tegesane sing ngrayi Ndarawati. Lah, aku mongko ora amatke Setyaki melu apa ora? Wah, lah nek ngono pancen Pustaka Jamus Klimasada ilang saka negara Ngamarta digawa maling agung nang wujud Nata Ndarawati. Lah menika ing dados tuk sumbering perkawis mongko menika dipun betahaken dening Kakang Semar kinarya ngusadani dhateng grahipun Kakang Nayantaka. Pun nek ngoten niku pripun kula tak takon. Ngene wae. Kowe karo kancamu sapa? Petruk. Petruk nanti? Truk. Rene Truk? Ya. Ana dawuh saka Sinuwun Darawati. Dawuh napa Sinuwun? Kowe karo aku bali ning Karangkadempel. Lah mengki nek bapak takon para Pandhawa, mengko aku sing wangsulan, aku tak tilek karo bapakmu. Malah perkara iki mesti ana ngembet sarta gandeng jenenge karo Kakang Semar. Oh nggih. Wis ora karo Pandhawa ora apa-apa. Ning aku tekan kono, mergo aku ngerti lambe atine bapakmu. Oh nggih, siap matur nuwun. Setyaki wonten timbalan. Kowe tak tinggal nang kene ya. Lho iki ngestaken dawuh. Kok ora Bumandura kepareng lenggalang mripun wonten Garing Ngamarta? Ya, manut. Antasena Ngamarta jaganen. Aja nganti ana trubusaning satru telik Mangindra Jala ingkang marajal saka sela-selaning garu. Ya, Pak Ding ngestake dawuh. Petruk Bagong karo kaya budal ning Karangkadempel. Monggo sinuwun kula jagaken rada tentrem ati kula semarenten sing nileki nggawa napa-napa mampir tumbas jeruk. Ya. Apa ya pancen kanane bapakmu kaya mengkene iki. Nganti ora mubah, ora musik, nggone nandang raga. Hah, kula piyambak malah bingung kok, Den. Lihat jeng ngrangkani bapak niku pripun, mongko ya nek digotong niku ya abote ra jamak-jamak. Arep dipresake ya wong ya menelan biaya yang terlalu banyak. Monggo kula kali Petruk kali Bagong niku wong sekeng. Ning ra pun wonten ngendikane bapak nek panjenengane niku nuwun sewu kepengin dirawuhi Pandhawa 5 sinambi mundi Pustaka Jamus Miyang Jimat kelima sada mengke enten ature bapak sing ajeng kunjuk ngersanipun ndara-ndara Pandhawa. Wah, Kresna kakangku. Werku Dara piye?
yen pancen panjaluke Semar perkara pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada ora susah dadak walang ati. Mara kaki pustaka Jamus Kelima Sada ingkang mbok gawa marang Projeng Darawati tumrap aturna marang Semar Badranaya. Werkudara, sing awas paningalmu Yayi, jejering satriya aja gumampang. Siadi ngadepi lakon kanthi netra lahir nanging gunakna netra batin. Tegese piye? Tegese pun Kakang ora mboyong pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Pun Kakang ora rumangsa kaparingan pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Mbok menawa Siadi wis tanggap apa kang dadi kersaning pun Kakang, kang mangkono iso dipesthekke. Lamun pustaka Jamus Kelima Sada ilang digawa Nata Ndarawati ing sejatine dudu pun Kakang Werkudara. Pramara remangus wamya ngambrang kadi karunaning kaswase yaneng marga malalat tumiring sang kandha Wastratmaja long-long lalu mangulati. Apa pancen bener mangkono, Yayi? Yen pancen Siadi kurang percaya kelawan apa kang dadi aturing pun Kakang, mara Gage Arjuna wonten maring adhawu. Ora usah dadak wedi kangelan. Dina samengko Dimas wis prisa dhewe. Lamun pun Kakang ora mboyong pustaka Jamus Kelima Sada, Kakang Mas nyata ingkang sawetawis sarawipun Koko Prabu Ndarawati kula badhe munjuk atur ngersa paduka Kakang Mas Jodimati nyatanipun negari Ngamarta kelebetan telik Mangindrajala ingkang dusta pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Wah, yen ngono pancen bener. Apa sing dadi ngendikane barep kakangku? Yen ngono aku keluputan perkawis nganti aku tega nundung kelawan Sedewa. Werkudara, agahan tanpa pitung wekasan keseluruh dalan sing kleru. Ya. Aja banjur wisuh lumung ngentasi perkara. Tegese piye? Ayo, digoleki pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Kinarya waluyaning Kakang Semar Badranaya angka 2. Siadi wis wani nundung lawan kadangmu si Sedewa. Sedewa kudu bali ki nangka dadi jangkeping Pandhawa 5. Wah, Dipol, aku njaluk pamit tak rampungane perkara iki. Kakang Semar aku nyuwun pamit, Kakang Badranaya. Aku nyuwun pamit, Kakang. Kresna sinayang manggel. Kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe kandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking tias balewur ila jagat diwa bathara jagat pangestu ngoro pola dalah mulata mula Yai Prabu Darma Kusuma nganti ora pirsa terus jatine menungsa ingkang meba marang Nata Ndarawati. Ayo kowe aja mati tanpa aran ngaku. Arep mlayu menyang endi mesti bakal kecekel dening Nata Ndarawati. Aja ngawur. Sapa wani mimba marang panjenengan ingsun? Iki Nata Ndarawati. Ing saknyatane pancen nangka dadi ratu pengayomaning para kawula sak negara Ndarawati. Lah kok dadi ana wong kang ngaku marang Nata Ndarawati. Kyai menungsa. Aja paton bisa ngucap kowe ingkang memba Nata Ndarawati sarta nyidra pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Ora mbok ulungake marang Nata Ndarawati. Apa kelakon kira-kira kowe keduga ngungkuli marang kadidayang Nata Ndarawati? Aja sumbar, aja pamer. Yen pancen kowe didarbi niat bakal ngrebut pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Ayo, Gage, tandang ana Nata Ndarawati. Aja ngaku Ratu Ndarawati kowe.
Sing langit kelap-kelap baton lerkin saking risang mawe gandrung ing waladara tanpa tali wara kowe nyempalane kelawan Tandrawati Arjuna dasar para nyata lho ora basa arepun Kakang ora usah dadak kowe kekudung marang Tandrawati ora mbok balekake pustaka Jamus Klimasada lamun tak longgo parung waduhmu mati dening aku ayo entekno budimu ganing atiku wah mati kowe boten nginten babar pisan menungsa ingkang mimbana Tandrawati panjen kasulungan kasekten linangkung bebasan nadyan kula sampun ngetok dhateng karosan tuwin ngesok dhateng pusaka parandene gagar wigar terantuk karya wah tumandang tanpa mbok pikir kowe ora ngerti lan napa kowe lali yen to Kresna ingkang kae kedunungan pustaka Jamus miang jimat Klimasada aja waton tumandang ning nganggo petungan kaya bocah wingi sore wangune pancen wis diniati pendro ngene bakal ndak po kelawan aku yen aku sinengguh Ratu Ndrawati ingkang dudu saknyatane Werkudara iki yo balekke ora pusaka Jamus Klimasada ora bakal tak balekke taunana windanana kuwi dadi gaduhaning Nata Ndrawati wah edan oh ayo Werkudara piye? Mara kage Mustya senjata cakra. Kresna ingkang nyolong pusaka Jamus Klimasada tibanana senjata cakra. Werkudara, piye? Yen pun Kakang nggunakake senjata cakra, tak nggo mateni karo Kresna kae mau nanging Kresna kae mau ora bakal tekaning mati. Sebab apa? Kowe ora bakal tak kandhani. Nanging mung bakal jumegluk mawa swara ingkang banter wekasan nggorekake bumi separoning jagat iki bakal sirna
Merga kekuwataning senjata cakra ingkang tempuk lawan Ratu Ndarawati kae. Sebabe piye? Ora usah takon werna-werna tak goleke jago sing iso ngalahke Ratu Ndarawati kae Werkudara. Bang Wangaruna katinetraning angga rapuh sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pene panca ing jagat mesaning Bathara Atur jagat iki ana wujuding pandhita muda Penemban sampeyan kuwi peparape sapa? Pandhita Klyang Ngabur kanginan mendung kebaratan sinuwun. Ing pundi papan dunungipun inggih mriku dedhepokipun ingkang abdipun kula. Peparapmu sapa Penemban? Menawi paduka ndangu kalian kula pun Begawan Dewa Kusuma. Begawan Dewa Kusuma inggih mila mekaten paduka sinten Prabu Kresna. Lho. Wela dalah. Wis ngerti karo aku? Nun inggih sampun. Ing ngageng inggil mboten pangling menika Raden Werkudara. Ya. Kowe ngerti karo aku. Ngumandhang kondhang asmanipun Raden Werkudara mila nyuwun pangapunten menawi kula peksa tepang kaliyan panjenengan. Namung sak mangke goreh orongeh penggalipun Raden Werkudara mboten jenak tuwin tansah kabebidung dhateng raos lepat ing nggumana musik wonten saklebeting manah. Lire piye kowe kandha kaya mengkono? Krana Raden Werkudara sampun tega lan mentala nundung dhateng kadang tarunanipun inggih menika Wragil Pandhawa namipun Raden Sedewa. Wah, ngerti lelakonku. Inggih. Nyatanipun Raden Sedewa menika mboten lepat. Raden Sedewa namung kepingin anyandhet pustaka Jamus Klimasada anggenipun nical. Badhiripun beta dening Nata Ndarawati ingkang saknyata menika panjalmaning mengsah. Mila tumuli adreng anggen paduka kepingin sanget anjunjung drajating Nata Ndarawati nanging Raden Werkudara mboten mriksa menawi Nata Ndarawati menika sesinglonipun tiyang ingkang kirang tanggel jawab. Wekasan sakmangke negaring Amarta katingal peteng krana pustaka Jamus Klimasada ical. Wondene Pandhawa gutang kantun sekawan krana mindranipun Raden Sedewa rak ngaten tura lampanipun. Tobat. Lah iki ning pendhita enom kok pintere ora jamak. Nganti sombatang lelakon wiwit purwa madya lan wusanane. Nyuwun pangapunten sinuwun boten ateges kula pamer. Namung saknyatanipun lelampahan ingkang lumampah kados mekaten lumadining lelakon wonten negaring Amarta. Ya. Yen ngono aku ngaku marang kapintramu Penemban. Ning aku njaluk karo kowe mbok, kowe kuwi gelem nulungi karan aku. Paduka sinuwun kepareng badhe menapa? Aku kuwi duwe mungsuh. Mengsahipun sinten? Tanpa beda kelawan aku. Wujude Nata Ndarawati. Namun kowe iso mateni Nata Ndarawati ingkang dina samengko iki pancen nggawa pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada lan gawe srana balining pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada. Kowe nyuwun apa wae mesti bakal tak paringi. Kula mboten badhe nyuwun menapa-menapa. Namung kula menika pandhita ingkang nglampahi tapa ngrame. Kula nuwun sewu sinuwun. Kula menika tetulung dhateng sak pepadaning gesang mongko tanpa pamrih. Paring payung tiyang kudanan, paring sandang tiyang kawudan.
tuwin paring tedha tiyang ingkang nandhang kaluwen. Monggo menika kula tindakaken tanpa gadah pamrih menapa kemawon. Ngono inggih. Lah terus mboten lajeng paduka ndangu lah terus kados mekaten. Menawi paduka badhe nyuwun tulung dhateng kula sampun ngantos maringi menapa-menapa menika kula tindakaken ginakaken darmaning kapandhitan kula. Dewa Kusuma wonten dawuh. Wis gage ora sandadakaken gunem tanpa guna. Mara mangkat Ratu Ndarawati ingkang nyidra pustaka Jamus Klimasada sirnana. Nun inggih ngestaken dawuh sinuwun. Prabu kok malah tumuli kendel. Mboten agi-agi sumusul dhateng pandhita menika. Wis to, percaya aku. Kresna kae mesti kalah. Liripun kados pundi? Apa to sababe pendhita muda iki mau katone durung ganep ngelmune sarta durung tatas buntas kawruhe. Ewadene lha kok iso mbatang cangkriman sarta lakoning Pandhawa komplit-plit wiwit sore mau tekan saiki. Sebabnya apa gitu? Ora ngerti ya. Lah kowe iki senengane ora gelem mikir kok. Kowe tak kandhani ya. Pendhita iki mau ki dudu sapa-sapa. Sapa? Niatmu goleki sapa? Goleki pustaka Jamus Klimasada. Sawise pusaka ketemu, goleki adhiku Sedewa. Mengko nek nganti pusaka ketemu, Kresna kae tekaning pati. Ya. Pendhita iki mati sampyuh karo Kresna kae mau upama lho. Iya. Kowe rasa goleki adimu tekan adoh-adoh. Sebabe sing dadi pendhita iki mau Sedewa. Wah, setan. Teko iso batang cangkriman jebul Sedewa. Kowe ning aja tok seneni, aja tok dukani. Pancen niate Sedewa kaya ngono nyelametake kana negara Ngamarta. Werkudara ayo diawat-awati adimu lanang. Wah, iya. Iki Nata Ndarawati. Iki sapa? Takon karo aku Pandhita Klihang Kabur Kanginan. Peparab Begawan Dewa Kusuma. Begawan Dewa Kusuma? Iya, pancen kepara nyata. Ayo mbok balekake ora pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Ora mbok balekake aja takon dosa. Kelakon tak kendharat dening tanganing Dewa Kusuma. Ayo cobanen Nata Ndarawati iso ngasorake aku sasat iso njero langit kowe Dewa Kusuma. Keket genya panca bakah niki Sang Begawan Dewa Kusuma lumawan alindring Ndarawati parandring mangke paringi jawata wis telas tulising titah kekalih Sang Dewa Kusuma babar sedaning wujud Raden Sedewa Nata Ndarawati babar sedaning wujud nenggih Sang Dewi Kanastren mundi pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Mati aku. Boten mangling pukulun Bathari Kanastren.
Ki Prabu Ndrawati yo jagat dewa badhe jagat pangestu lajeng keparingipun kula badhe nyuwun dawuh menapa ta sababipun dene Eyang Bathari Kanastren nilar Karang Kadempel lan dadosaken roganipun Kakang Semar. Ya mung merga pepingenaning Kyai Badranaya ingkang satemah kebangetan nggone menggalih satemah nandhang raga. Tumuli dawuh kelawan aku yen to bisa newaluya yen to isa nglumpukake Pandhawa sarta mundi pustaka Jamus kelima sada ana ing Karang Kadempel. Kaki Prabu Ndrawati syukur yen to Pandhawa wis ganep. Malah aku ingkang bakal mboyong pustaka Jamus kelima sada katur ngersaning Kyai Badranaya menika langkung prayogi Werkudara ayo ya. Kakang Semar, aku ingkang wis prapta ning Karang Kadempel. Kakang Nayantaka. Pandhawa wis komplit, Kakang. Wah, Dipol, kowe Mario. Kowe warasa, Kakang Semar. aja kaya ngono Kakang mesakno marang para Pandhawa. Kyai Badranaya. Kula ingkang garwa pun kanastren Kyai, kula ingkang ngaturaken pustaka Jamus miang jimat kelima sada. Katur jengandika Kyai saha kula ingkang saged ngrawuhaken pepundhen Pandhawa jengandika Kyai Semar. Grekah Kyai Nayantaka. Kenang apa ya Pak? Cangkeme ditutup tawon apa Pak? Kok mecucu. bah. Blegek kekugek sadulita mel. Matur nuwun sinuwun. Ana apa Kyai teka sampeyan nandhang ruga Kakang Semar? Ana apa Kakang Semar? Semar ning apa? Kanastren matur nuwun ya. Inggih sami-sami Kyai. Ora ana gunane aku kongkonan babi. Ora iso do ngrampungi pakaryan. Oh. Ngerti tak tekek. Oh iya. Ya aja kok ditekek ora. Barang waras cangkeme elek Semar iki. Anake dunake babi ora. Mergane kowe dikongkon bapak ora ngrampungi karya. Lho sing iso nggawa Pandhawa rawuh mrene ngaturi rawuh Pandhawa rawuh mrene malah Kanjeng Ibu. Ibu sapa? Lho kuwi Kanjeng Ibu kuwi, Ibu Kanastren. Kuwi ayu ning lamur ya lho. Lho, kok lamur? Kok gelem ro semir? Wong tuwa kaya ngono kok bojone ayune ra jamak-jamak, mbok mau tekak, simbok tak pek. Wah, edian kowe ra. Apa njur mbokne dhewe arep dipek. Cah nekat e. Nekat ra ora banget. Kakang Semar sejatine darbe panyu napa? Budaya menika panggenan ingkang sae. Budaya unggah-ungguh, budaya tata krama, budaya menika saged ngraketaken pasderekan. Luhuring negari menika gumantung wonten budayanipun. Iya. Mula janjane kula mung kepengin bangun wujuding wewangunan ingkang mriku dados ajang anggenipun sami olah budaya lan seni. Wah, candhak lakone wisan. Wis. Kapokmu kapan kowe? Niku Ndara. Supaya tiang-tiang Amarta menika nuwun sewu ingkang kagungan lan budaya menika boten lajeng sami mapan wonten papan-papan ingkang boten sakmestinipun nanging dipun paringi wadah. Wonten ing mriki saged mekaraken pikir mekaraken tumangkaring budi supados
seni lan budaya wonten negari Ngamarta menika saya ngrembaka, saya sae, budayane ya apik, budayane tata krama ya rumasuk enten sanubarinipun para kawula sak negari ing Ngamarta. Iya, Kakang Semar mengkono nggih. Ning niki pun terakhir mawon nggih, Den. Niki keri dhewe kula kudu mbangun bab sing boten enten sambung rapete kalih pewayang. Cukup niki pungkasan enten sing nyuwun lakon aneh-aneh kula ora sida mayang mawon. Ndas kula mumet wit sore. Ora iso mikir sing werna-werna. Sing wangun ya lakon-lakon sing maton mawon nggih Ndara Werkudara. Iya. Nggih Den nggih. Iya. Lakon aneh-aneh sesuk nek ana wong ngresmekke dalan Semar mbangun dalan. Dalan nggo lindes ndase kuwi ora nesu. Oh, ya kudu nganggo ngono kuwi. Mugi-mugi lestari saklaminipun rukun, saklaminipun tentrem, saklaminipun Ndara.